Terus lek mboten dilindungi kanthi cara bersih desa ngeten iki wis mesti menungso niku sak geleme dhewe mergo nafsune menungso niku nggih nyuwun sewu nggih serakah ngangah-ngangah kados ngoten pramila awake dhewe dalu niki mugi-mugi acaranipun manfaat damel kesadaran sedaya warga masyarakat njaga ing bumine njaga ing laute supaya tetep lestari lan ngasilake ngaten. Amin ya rabbal Matur alamin. nuwun. Mriki lek panen parine setahun ping pinten, Pak? Ping kalih. Nuwun sewu nggen kula Karanganyar Jaten niku setahun ping 4. Niku enten rumuse Pak ngoten niku. Carane pripun? Nggen kula kok iso panene sukses lancar kok setahun ping 4. Nggen kula niku yen bersih desa nggih wayangan, ning dalange ora gonta-ganti Pak ngrika niku. Nggih. Dadi lek Agung Cahya Kuntadi yo aja ganti-ganti ngono kuwi. Jenenge wong teguh pendirian ngono kuwi jenenge. Lagi ngoten ta Pak Lurah? Endi Pak Lurah iki? Mboten niku guyon nggih. Monggo Bu Kesi yo atur panglipur marang warga masyarakat sedaya lan ugi pareng monitor lumantar YouTube Kuntadi Channel. Dibawani. Ibu Sri Lestari saking Surabaya. Ing dalu wingi nika mbetakaken ayam panggang kalih tembange dereng kaleksanan dalu menika kula kirimi. Nggih, sugeng laras Bu Sri saking Surabaya. Matur nuwun katresnanipun. Dandang kula, ya Bu.
matur sembah nuwun. Kalajengaken langgamipun nggir putraku karya Rama Haji Sukron Suwanda. Monggo Bu Kesi. Matur sembah nuwun. Iya, Mak. Iki akeh nawala sing tumibeng pangkon. Tak wacane sik. Bapak Dalang Cahya Kuntadi kula nyuwun gending. Nenggih gubuk asmara. Kula aturaken dumateng para kadang-kadang sedaya cekap semanten. Terima kasih dari Bapak Ragijan Rawasari. Wah ya. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun lagu Ninggal Katresnan. Nggih. Saking kula Pak Warsita matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum bucange kula nyuwun tembang Lintang Asmara. Tembang menika kagem sinten iki? Genduk kula Rinawati. Nggih. Saking Pak Hantara. Nggih. Dumateng Pak Dalang kula nyuwun lagu Ninggal Katresnan kalian Lewung. Saking kula panitia Mbah Kadus. Oh, siap Mbah Kadus nggih. Yo, bir Gita Ayu jemeneng luwih dhisik. Arum Bali. Ya. Yuk berpacu dalam melodi. Hoye.
Genduk Birgita Ayu, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu, selamat malam Pak Dalang. Nggih. Sing jenenge Waranggana era sekarang, generasi Z niku. Ya. Ora mung pinter nembang, ora mung iso nyindeni srepek ayak. Ning dituntut berwawasan yang luas, apalagi Anda adalah sarjana seni. Betul. Lah temane bengi iki Piai Rawasari lak nganake bersih desa. Bersih desa. Nah, mungguhe Mbak Birgita piye? Jenengan bersih desa ki piye, Rawasari ki piye? Ayo. Bersih desa bahasa Indonesia mboten napa-napa nggih, Pak. Bebas nasional. Nggih sadarenipun kula lak perkenalan riyen nggih, Pak. Boleh. Wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niku teng mriki 2 kali, Pak. Saestu niki. Masa ta? Nggih. Heeh. Kapan sing pertama? Tahun 2023 napa 2024 niku dalangipun Pak Tantut. Oh, Pak Nah, Tantut. nggih. Oh, nggih. Saniki nggih to. Piye kene dadi apal karo sampean? Seharusnya apal. Oh, nggih. Apal mboten Pak Bu? Mboten. Waduh, bahaya ya. Nggih, kula tak nganu nggih, Pak. Tak menjelaskan tentang napa niku bersih desa. Nggih to. Bahasa Indonesia kemawon mboten napa-napa nggih, Bu. Boleh, boleh. Sing penting komunikatif. Nah, niku. Nah. Nggih. Bersih desa adalah suatu kegiatan yang dilakukan masyarakat untuk berdoa atau berterima kasih kepada Tuhannya atau kepada Sang Penciptanya dengan tujuan agar desanya ini bersih dari mara bahaya, sakit. Kok intine desane ben selamat ngoten lho, Pak. Bersih desa tegese bersih lahir lan batin. Nggih. Bersih lahir tegese resik marang desane, batine, atine kudu apik. Lah ngono to. Nggih. Ayo, kowe iso nuturi kudune ya iso nglakoni. Atimu kudu apik tenan, ngono. Kula niku piye ya, Pak? Ngopo? Kula niku kon atine resik ketoke ya kangelan, Pak. Soale kula niku kula dilarani, Pak, karo lelaki ngono ya, Pak. Dadi kon resik ngono gak iso, Pak. Aku duwe teras isu, Pak. Aja sok kaya ngono kuwi. Ya, Pak. Anane wong lanang nglarani karo sampeyan. Kuwi mesti ana sebabe. Nah ngono kuwi mesti ana sebabe. Sebabe ki apa? Asine mubeng kaya karma ki mubeng. Kowe bakal dilarani, waton kowe wani nglarani karo wong liya. Aja-aja ketoke kowe dilarani, mbiyen kulino nglarani wong lanang kowe. Ayo. Ngono kuwi. Ora, Pak, ora. Lah saiki nek aku ki misale apa jenenge nglarani wong lanang kok aku ki single terus, kok aku ki jomblo terus. Piye ngono iki, Pak? Jenengan saged jelasne mboten? Ya iso. Lah, pripun? Awakmu kok ora nek sing nyedak karo kowe, kowe lan duwe pacar, sebabe aku ngerti. Lah napa, Pak? Mergo wong lanang kabeh wis trauma, ya to. Awake lemu wong lanang ki bareng dadi pacarmu iso bobote kari selawe langsungan. Lah kok ana aja ngono, Pak. Jenengane ngelek-ngelek jeneng kula teng Desa Rawasari ngaten iki. Mengko lek enek wong lanang sing bagus, jomblo, Joko, sugih malah ra sida nyedaki kula engko, Pak. Nuwun sewu Bapak Ibu ingkang kagungan Joko Kumalakala. Nuwun sewu ampun nganti dientuki seneng karo Birgita. Lho, Nuwun sewu karo tikus teng sawah sik ganas niki sian.
Lho Pak, sinden sakmene mbiyane iki lho Pak, sing paling cantik iki sapa Pak? Birgita. Kuwi lek kanggomu. Lek kanggone Cahya Kuntadi tetep istriku Sukesi Rahayu ngono kuwi. Iya Pak, iya. Mergo aku tipe setia ngono kuwi, Terus jenengan bangkit aku gak tipe setia ngono. Tandane yen kowe setia apa? Jak. Wanita berhidung pesek kuwi mesti setia, Pak. Heeh. Ning ngene, ora mung siji tok kuwi lho tandane. Wong wedok pancen lek irunge pesek pancen setia. Nek kecapo lek nganti bathuke rada nonong, kuwi basane karo wong lanang ganase ra umum. Nggih napa mboten, Pak? Oh, kuwi lho balaku akeh. Aku lagi pisan lho rene. Ayo. Ngono kuwi. Bu belanono aku to, Bu aku pindho lho Bu rene, Bu. Iya. Ibu-ibu ya santai wong kuwi balaku kabeh kok. Desane Rawasari aja kalah karo pelawak-pelawak era saiki. Ayo. Rawasari, piye maknane? Dijabarkan. Anu ya, Pak. Rawasari, persuku kata ya, Pak. Kangelan aku golek R ngono kangelan. Dadi Rawasari, 4 suku kata betul. gitu. Aku yang ngerti pacarmu papat ya, pas kuwi. Ayo ngono kuwi. Nggih. Pak. Rawasari. Ayo. Ro apa ro? Ra saka tembung rasa syukur masyarakat Rawasari mriki kumpul tumplek blek tan mriki bapak-bapak yang bagus, ibu-ibu yang cantik dengan mengadakan pagelaran wayang kulit Ki Dalang Cahya Kuntadi dan sindennya yang paling cantik Mbak Birgita Ayu. Oke, iya. Nggih. Kowe iki ra ngerti marai Bir. Napa, Pak? Yai kene lak kulino nandur pari to. Betul. Dadi pari kae, lek saya isi, saya ndingkluk. Ning lek kopong duangak senengane sombong nganggep awake dhewe sing paling ayu. Sing bahayae ngono kuwi malan, ora ngono. Ya pancen wong ayu iki kudu pede kok, Pak. Heeh. Nek lek kepedene malah didoi. Mesti sing cedak paling ya codot-codot kuwi akhire. Lanjute wo, gimana wo? Ayo wo, piye wo? Ayo. Wong tegese wong ten mriki kumpul tumplek bek seneng sanget nonton pagelaran wayang kulit Pak Cahya Kuntadi. Mugi-mugi masyarakatnya sehat, ayem tentrem, bagya mulya tur kerto raharja. Amin ya. Ya ngono, pokoknya langsung ngomong salah iki pikir keri penting tes ngono kuwi, ngono. Penting cepet, tadi cucut ngawut kuwi jenenge ngono kuwi. Ayo ngono. Wi, wo, terus sa. Ayo. Satu nusa satu bangsa. Ayo. Sa. Saka tembung sayuk rukun masyarakat Rawasari nanggap Pak Yoyok Cahya Kuntadi. Mugi-mugi masyarakatipun sami sehat sedaya, ayem tentrem, bagya mulya, tur tentrem raharja raharja. Ditena nangger kentekan kata-kata mburine mesti Kertoraharja wis ta. Terakhir ri, ayo. Ri saka tembung rina wengi niku awan bengi nanggap wayang kulit niki wau nek wayang kulit. Bener. Oh, bener lho iki nanggap wayangan betul awan bengi to, Pak? Bener. Ditanggapne wayang kalih Bapak Lurah, mugi-mugi Bapak Lurah panjenengan sehat nggih, Pak. Mugi-mugi panjenengan mengke ampun kesupen lho, Pak, nyawer sinden nggih, Pak. Nggih, Pak, ijole foto mau lho, Pak. Ya bagus luar biasa. Ning aja ning Pak Lurah tok. Mergo iki swadaya. Oh, swadaya. Swadaya warga masyarakat sing duwe karep lan keinginan niat untuk wayangan bersih desa ki masyarakat kene pendak tahun renate absen ngono terus. Napa nggih, Pak? Oh iya, tiap tahun ngono kuwi. Berarti tahun ngajen niku kudune jenengan mulih nggih to, Pak? Kok iso kowe ngudokne? Lho, berarti rasa jenengan mau nek pengen panene setahun 4 kali niku dalange ampun ganti-ganti. Lah ngono omongane wong golek dhuwit ngono kuwi. Wis ta kowe rasa ndongakne aku, engko mbuh Pak Tantut Pak aku kowe tetep katut aman-aman kowe panggan. Ayo to, tenang ae. Kertoraharja kowe iki panggan. Ayo. Iya, ya sekono kuwi bir luar biasa nggih. Iki lek nek pamundhut gubuk asmara. Ayo. Nggih, engko sing rada gratakan nggon mburi-mburi wae. Ayo. Gubuk asmara saking sinten, Pak? Permintaan sinten? Endi dadak goleki neh aku malian. Wah, wis kowe iki dadak takon ngono nyapa ngono lho. Ya harus dicetakne ngono kuwi, Pak. Saking Pak Rakijan. Bapak Rakijan. Piyantunipun ten pundi niku Bapak Rakijan? Yang mana, Pak Bu? Pak Rakijan biasanipun
gubuk asmara niku nyawer 500.000 lho, Pak. Bos to. Kowe iki jane sinden apa kotak amal? Ora. Ya, Pak, ya. Wis diparingi iki lho, kowe ngisin-ngisini Ndi, lho. Pak? Wah, lah iya ndi nekno? Heh? Sing nyanyi sapa? Lho, nun sewu Jer Basuki mawa bea urung nyanyi kok njaluk dhuwit cara Lho, ngendi. lah mengke sing nyanyi sapa, Pak? Awakmu. Lah iya ya wis berarti ndi, Wis Pak? nyanyi apa urung? Dereng. Ya urung ya dhuwit nang kene ora. Pak, Pak. Sinden karo dhuwit ngiyip ora senengane ora. Ya ben to, Pak. Pancen ya wong wedok iku kudu ngono kuwi. Iki pokoke 150. Engko lek apik kabeh tak nehne awakmu. Nek sing kleru ya 100. Wedine kok ora apal. Engko ya sekali 50 tok. Ora. Berarti nek apik kabeh berarti jenengan tambahi 50.000. Nek apik kabeh jenengan tambahi 50.000. Gur 50.000 ora masalah, tak tambah 150 nih gajimu sesuk tak sudah 150. Ya licet iki, Pak. Licet basa Kediri, licet. Lho wecet tak kowe Maria. Lho wecet. Licet akhirnya licet. Contohnya nih lho, Mbak Dian nih lho, luar Apa, biasa, Pak? kaget lho. Kenapa? Sing jenenge Patet Jingking slendroe angel lho. Dhek Nggih. pelok lho, angel. Lho, Pak, Mbak Tuti lho, Pak, biasanya. Patet Jingking apike kaya ngono lek ning omah ora kelino jengking angel model ngono kuwi. Ayo. Rukuk ya rukuk. Rukuk lan jengking. Ayo ngono. Ngibadah. Iya. Iya. Ajenge regol. Iya. Sesuk bengi tik regole awakmu sing buka rek. Sesuk Sesuk bengi. nang pundi, Pak? Sesuk Nang nang omah. Mayang. Ayo. Ya pucunge. Nyingkar nyingkur. Saya mboten, Pak, Bu. 100.000, Pak. Ya, gadeng sing menghakimi penonton 100 ya 100. Ya. Aku ki blogo karo cah wedok langlung-langlung. Aja kok kuwi. Ayo. Wiwitane nyingkar nyingkur. Saya mboten, Pak, Bu. 100.000, Pak. Lah angger saya iku njaluk 100 mongko mau gur 150. Lho. Carane ngene aku ya bangkrut lho. Lah kan kula kan pun ngomong, Wes ora Pak. ndalang tak wirausaha carane ngono kuwi. Angger ana 100 ora. Nesu, mayang mosok nesu, dalang iki gak entuk nesu, Pak. Ora sing jenenge sinden kewanen kudu dikerasi. Buktine wong sak aret lek sing lanang ora keras awakmu ya bingung ora senengane. Pripun, Pak? Pak Rakijan, ya Allah, Pak Rakijan panjenengan bagus banget. Alah. Kaya Pak gatelet. Rakijan, sugeng dalu Pak Rakijan. Piye? Pripun Pak Rakijan? Pripun panjenengan nggih teng panggung napa? Oh nggih, pripun? 500.000 Pak Rakijan. Boten Pak, boten. Pak Rakijan jenengan muncule kok jeruk-jeruk ngono kaget ya aku. Ha iya. Nggih. Nggih kula lanjutke nggih Pak Rakijan, mbok menawi mengke panjenengan ajenge nembang bareng kula napa mbeksa teng mriki nggih mboten napa-napa. Nggih. Tapi ampun kesupan nggih Pak Rakijan 500.000. Ha iya. Piye? Ngono kon entuk pacar wangger wong ditawani lho. Ha iya wis ora. Lengsam yen ke muhutan lalam Sik, rapal lagi. 100 balik. Ayo. Rapal. Nyapa takon kancane. Kene, balene. Engko lek bener tak rono neh. Ayo rapal 100. jenengan kowe timbilen kapok lho Pak. Timbelen yo ben. Timbelen iso ndalang aku sik. Kok sing dupa kemelun ya iso sik anu. Lah kowe salah kok mau aturane ngono lek kleru. Ora salah Pak, lali lirike. Iya, lek ra dilekne lah ya salah akhire. Ya ora. Engkel ora. Lelampahan kang
100 Pak, balikno. Iki jane iki mindring apa sinden ora. Nyo. 100. Mulai salah tarik neh lho. Gak. Pak Rakiman duitnya dijaluk Pak Dalang. Yo, dikek dhuwit lali rakiman Pak Rakijan kok. Iya. Alah kaca Siti ya, Pak. Iya. So ning YouTube lek dadi bintang terkenal jenengmu kudu kok tambahi. Napa, Pak? Birgita Ayu ki wis apik lho, Pak. Oh, tambahin neh. Napa? Birgita Ayu Rakijan. Mergo sing marai lancar iki Pak Rakijan. Lah ya, mergo gubuk asmarane Pak Rakijan. Aku bar iki dijuluki Ratu Gubuk Asmara, Pak. Ratu e gur ning gubuk e apa? Tangani semut malah ora. Oh, bener kowe, Ratu Gubuk bener kowe. Ya. Nah, iya. Akeh kowe. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Nyo timbang kok jaluk neh sak pisan. Yuhu, Asli kok Pak Rakijan ya 150 kuwi. Matur nuwun nggih Pak Rakijan yang bagus sendiri. Nggih. Kalajengaken tembang gubuk asmara ingkang badhe dipun kumandangaken dening karawitan Madangkara sindenipun Birgita Ayu Rakijan. Gak apa-apa. Aku pancen selerane itu yang dewasa, seperti Walah. Pak Rakijan. Dewasa apa kowe iki nom tuwek mangga gelem ae kowe iki. Ayo apa ra eling sing ning Surabaya, ayo. Loh, ki meng aku isuk ditelepon anggitmu, Pak. Ora takon aku. Arek, Pak. Monggo gubuk asmara bersama Madangkara selamat sukses untuk desa Rawasari ditembangkan oleh sinden Birgita Ayu. Dadah, saya Mas Topal. Mangga, ya yuk, yuk. Ya, iya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau melayang. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau, harimau, harimau. Anjay. Aye.
Terima kasih. Itulah tadi lagu Bubuk Asmoro untuk para pemirsa di Desa Rawosari yang telah dikumandangkan oleh Karawitan Madangkara dengan sinden Birgita Ayu. Wes viral iki engko bisa. Ayo, jos temenanan elok. Ya saya ganti nanjake. Lek Birgita iki pancen bocahe kaya ngono kuwi. Mentel kemayu. Iya, mongko atine janjane ya reget atine jan. Iya, iki sinden paling wani karo dalang ya kuwi. Ngerti dalange dompete ilang mergo ceblok. Liyane do prihatin melu bela sungkawa dhek malah kapok dompetmu ilang, Pak. Ayo bola bali rahijan. Winong nawangsih ku tak tang tak yo. Meten pulang aku. Lare menika pulunan kula utawi ponakan kula. Mila nggih mboten aneh mboten mokal. Larene niku pancen alus. Winong niki lho. Ayune lahir tekan batin, ora nate protes. Masya Allah. Ora nate njaluk saweran. Masya Allah. Sangat berbeda dengan yang lain. Jan, kula niki jan sinden wibawa. Kowe bareng saiki malah koclok kowe malah. Dilem malah wibawa. Senengane ora. Mboten, Pak. Nggih, sekolah nang dina? Saya kuliah di UNS. UNS. Ya. Kepanjangane UNS? Universitas 11 Maret Surakarta. Sampun semester pinten? Semester sekawan, Pak. Sekawan. Di Nggih. fakultas atau jurusan apa? Fakultasnya keguruan jurusan bahasa Jawa. Kenapa kok Anda mengambil bahasa Jawa? Karena Meleset. di samping anu ya Pak, di samping melestarikan budaya juga
otak saya ndak kuat nek jurusan yang lain gitu. Oh, otakmu piye? Kurang encer ngono Nggih, nek jurusan yang lain ndak mampu gitu ya Pak saya. Gitu. Iya, wis ora apa-apa, sinau apa wae ki apik. Wong ki sing apik ora mung pinter tok, ning sebisa mungkin menjadilah orang yang bermanfaat. Nggih. Ngono kuwi. Dadi piyayi nek anggun kaya awakmu ngono kuwi, ora usah njaluk saweran. Engko mesti dhuwit teko dhewe. Lah niku ngono Pak. kuwi. Bismillah Wae nggih yo, Pak. kowe cedhak karo Brigita boleh, ning aja terlalu ngono iki aja ditiru model ngono ya. Nggih Pak. Kula niku ngertos nggih lek ngoten niku mboten karakter kula, not my style. Heeh, kowe ora njaluk dhuwit ta karo aku? Mboten. Wong ora njaluk langsung tak keinya. Masya Allah Pak. Pak iya. Kowe bak yo mentel lek ro dhuwit ya. Mboten. Lah mboten lho Pak jenengan. Kayak mau lah untuk 150 to. Nggih. Kowe tenangnya malah 200. Ya Allah Pak, jenengan niku kok jan dados kok jan baik to Pak, kula saling to Pak. Ora ngerti to sesuk bayaranmu dipotong 200. Pak Rajiman, nyuwun Pak Alah. Rajiman. Iki kleru kok kowe dhe to janan. Jual lo kleru jane lho. Aku yo meri Pak Langijan. Ayo, salah kapokmu kapan ora wis ngene iki lho ayo. Jual lo kleru jen ngisin-ngisini. Ning senengku Madangkara iki sindene duwe spesial dhewe-dhewe, ya ta. Oh, sampean kok cara jaranan ngono ya apik. Mbak Birgita pokoke ya lostrum pokoke dhek iki. Nggih, dol pokoke Pak. Lek Mbak apa kuwi jenenge Mbak Dian iki pancen nggih klasik-klasik yen materi lho wis dimamah kabeh. Nah, nggih. Bojone dimamah oleh kuwi. Ayo. Terus Bu Kesi wis kaya ngono kae, lek Mbak Tutik iki sing jenis bedayan-bedayan. Dadi bedayan tari bedayan ludruk lho. Nggih. Kalih anu Pak, spesialis buka celuk Mbak Tutik menika. Oh iya, bener. Klendhok ana sing ngersakake ninggal katresnan iki spesialis jenengan iki. Sing ngaturake lan jenengan ngono. Walah, tenan. Ibarate kaya panganan kurang bumbu ngono kuwi. Sampean wis pas, dasare piyayine cantik, suarane alus, atine ya alus. Masya Allah. Ya, Ngoten kok jomblo ya Pak? Hah? Ngono kok jomblo ya Pak? Kowe jane padha karo iki, kowe kena karma sih. Lho aku ngapain? Lho sing iso ngerti ya awakmu dhewe ngono. Ya ampun. Kayaknya aku wong nggak wedok iki ngapa-ngapain. lek ra duwe pacar utawa bar kepedotan tresno, kuwi oleh Tuhan akan ditunda atau diganti yang lebih baik. Amin ya Allah, semoga saya dapat jodoh yang pokoknya sesuai kriteria saya gitu ya Pak. Betul, betul. Pangestunipun nggih Pak. Heeh, dadi aja kudu nom, ya ta? Hah? Ora kudu nom. Dadi golek